ramyang ningkang sasongko kumanyar mangrembo ruming puri manggen tanpa siring kang memamas mas moro ping langit awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirantondo kau sisaning disono sono sinawong lang melopes temas tantun lambaik budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ting baratio minur sitong upo meperam niskoro karono kiyut nyiming jaman murwo pinar ditameng lalu tomeng ketekap pasan aning gubinto tanpun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar tumadining wayang murwo purakaning gondoli narik rututing boso dungeng gunung omu suroso yanina raso yokaraos mulat sayro hang roso wani muruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwewus renakup caing carito lo berjewus gemelar jroning pageliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang, terawangan, senarisan yewang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat wetan duk mungup-mungup mungguin hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat-dilato bumi soyo dangu semunu sanggih bangarko katun semua belak kanan kiri ngabangismu jenar kapar bahan dari sanggih bang basonto tanung tu katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomego tanpa tas dangu selain kawlo dasih dene rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samara wangi sang pangarko saya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok duning ing kebat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ono ing madani kekuming praja ing astina ya ing gajah uyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala mubeng garis 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep tetigo
Kronanegara Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapan tuya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakre wisik samene kneping jurang corong. Kinepung guwa sirung. Kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhan rembuyung, royo-royo karang gitri. Ruwi-ruwiraning klapa pratandha bimi subur. Pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit. Lingga-linggok lampeng tuing mijil saking sendang-sendang. Mening dertane lini pinoro-poro pelayun tinemanti nampi waduk binentung-bentung. Kinaryo hangilini sawah, miang pategalaning noro kismo. Wekel pangulaing tatanen bebas santan ono bumisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanam tuwo kang murakapi tandyo badari siaglar ing basa binan. Yayah rukmi sari kang binangku pertiwi. Pategalaning nenggo melowi jengang rembuyung gegodongani, hambiyet woi. Nganti kaya manglung-manglung awit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku ciwo, cinawi tukulan kang maweh, kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sang-sang remboko. Lamun sang aglaring mangunan. Lamun pansi serap sunyo samyo mulih, marang kandangi diwi-diwi. Datanono carane kandang nganggukin anjing palang. Labet tepi saking tindak durur donya cuti. Samyo sayek seko kapti. Akarya lungguring nuso, bungso, tuwi negari ngestino. Wana gumimbanging gunung hanggul neksa mrih lestari runtumurun trah tumrah sadaya dadi regrugane lingkungan langkung-langkung ngampun to tinaliti jalma samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatin ing siban ingkang priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya. Genging binasa kinegani ngastina lagi semono lagi ngancik marang jaman kencono. Panjang punjung pasir, pawukir, loh jinawi, gemah, ripah karto, toto turaharjo. Dasar negara gedhe opore padang jagati, dhuwur kukuse, turto ado, kuncarane. Turto kasusring monco projo, lah sinten to wau. Ing ngasta pusarane ngadil projo ngastina, menangi ucapno dosa namaning sang noto. Dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana. Ya Prabu Joko Pitana. Ya Jaya Pitana. Ya Kendari Suta. Ya Dasratmaja. Ya Sang Tripamangsa. Ya Sang Kurawendra. Ya Sang Kurupati. Ya Sang Nata Prabu Gandarya. Nata namung anindra guna ing agunatan kendhak naning jalma luhur dhateng kulung kulian dhateng kasoring sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhur ing prabun. Sadalu mangke tara pedhote pinunggal kang kawicarita. Risa jung sanata kemarang mesti inggil binaturata lenggah dampar kang pinalipi teng kencana pinatik sesotyana werna. Lelemek babut permadani. Sinebaran sari-sari gondo wisah jebat kasturi. Dalam sanggaring para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kacuwas dipanggo kang samya rukma ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaling sang nata pindha prayangan blabar dungging mangorakan tembene kang mringa sira sipat kamanungsane banyak sanggiwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah. Tepang genggeng pasibaning Purwadyabala miwah para nayaka mbambir mblabar yayah samudra datang petepi miwah datang kantun anung-anung tetungguling projeng astina ingkang sampun kemarang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto metarangan suku janggu teken dodo mabuko susilastowo menika to warnane sang nindya mantri moko pasaning projo ada dalem ing palasa jenar Rekina Patih Harya Sengkuni Yo Haryo Suman, Yo Trigantal Pati. Nadan sampun kelatu Yuswa parandene pinatulo ngasto batal wakil ing Sang Duminata.
krono ginyo wasis pranoto toto rakiting projo ngastino miwah pranoto sanggyaning poro kawulo milo datal mokalamun tansah hanggung cinaket dining sang duminoto parkeno pati haryo sengguni mengkerakan ujum paran poro projo ngastino pandito ing suko limo ya ing suko ponco peparadah nyewang duluno ya sangkum boyono ya Raden Baratwaja putro pandito buntas kamsidik panggil sabarang pangandikani dadi mengerakan sang Narpati Basukarno tuwin pamungkas ing pasiban kadang noto satrung tilto Raden Haryo Kartomarmo ing wingking ngandir mblabar sanggaring para neko samnya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo parandiri katinggal tidem jroning pasewakan kaprebawan ernu wimbaning sang noto ing astina Prabu Duryudana dadya tambuh-tambuh sutaning gale sanggaring para punggawa miwah para nayaka sinambi angranto sabdaning sang noto ing astina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kawis tinggal suara bendhe munya mangungkung bilih sang noto samedhar pangandikan dadya kumangro jining pangandika sang noto Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
pritinan ning pase watan pusana maneka warna Puspiteng udana miyang panjra sarwarukma manik noro noro wakta Prabanya kang so merat kenyaring tejo leliwara ler ki lajeng sering kadet wimbo kekanda mre mi ingeng ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong mangkyo
darajating praja. Kawuryan mursunya ruri. Ora mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kalulun kalatido tidem tandraning do mati ning karoban rupi to Mono Martin Luwi Uno Sasmitaning Sun Jagat Wasisaning Upodoro Paman Paman Haryo Sengguni Ayo ndadiake gugup pengerosi Paman Mariro Biji Wenten Ngajengan Maniro Paman Mati Ploso Jenar Kaulo Non Gira Anak Prabu Sakalangkung Gurawalan Panambinipun Ngabdi Ngepatian Dupi Kulo Tambiti Melanipun Paduka Anak Prabu Ngestino wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Bindoron Salomba pinanjering alun-alun ku mitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih kawula nok-nok nggih paman Ploso Jenar nggih katibaran anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranoto Toto Rakiti Negari Ngestino Mulut Yaki Maturo Marang Maniro Paman Ploso Jenar Menawi Paduka Ndangu Bab Toto Rakiti Ngerojo Sadaya Mboten Badhyang Nguci Wani Poro Kawula Sami Sayek Saeka Kaptya Karo Lungguring Nusa Bangsa Tuwi Negari Ngestino Medhaipun Poro Abdi Berdruit Mboten Kendhat Anginipun Sami Gegladen Ulah Kridane Ngaprang Sawanci-wanci Projo Paduka Katemping Marang Muka Mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk ngasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nok-nun mekaten ngenaturipun ingkang bapa ing kematian dadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datul Yoga Jengestina paman Ploso Jenar kawula nok-nun ngira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi Piswanipun ing abdi ing kepatihan ning Ploso Jenar ingkang paman nggir kawula nuwun. Bapa Durna. Bapa penembaning Soko Lima. Katuran Garaharjan rawuh jeneng andika bapa penemban. Wonten ing Datulya Prajenestina bapa penemban Durna. Oh, gandhak blek kuduk suwalu kembal, sumarante sumarante hawela, hawela. Kawula nuwun nggih, Nger. Tansah pinaringaning gawe dadane ring sambi kula sowanipun ing bapa ing Soko Lima. Mangga widodane sekolah sowan kula tebih saking Sambikala. Napa kemarin ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngestina, Nger.
anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Werbantuna. Lanaknan, lanaknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sawetawis rawuh wonten ing Datulaya. Kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun, Yayi, sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ingkang raka ing Awangga, namo kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk Sandhapada Paduka Yayi Prabu. Sampun kula tampi karya bombong. Mboten langkung kasekeca cakno anggen sengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun, nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing raka ing Awangga wonten negaring Sthina dinten sakmangke menika, Yayi. Apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone Resi Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartawarma. Haula nuwun nggih diwaji semban kula sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tumpu si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lan meratakno mring sangya kadhaning ingsun kang padha gantung sebo. Aja ngantun ing padha saur manuk. Jeneng manira dewabareke wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu semban kula. Papan loso jener. Wonten timbalan ing ngadhawuh nggir Bapa Werbantuna. Kula wonten mengki kang ngadhawuh menapa nggir? Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nggih, timbalan Yayi. Wale-wale menapa? Mesthi kemawon gagap gugup penggalipun para sepuh. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelaratan ingkang sampun. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Duryudana, kula nyuwun samudra pangaksami. Dene kula wantun hambayangi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka para sepuh ingkang paring pangapunten dhateng ingkang putra pun Duryudana. Anging kula wantun kumelancang hambayangi para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan sak mangke. Paman kula sajener Bapa Werbantuna. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Ngemuti bilingkeng bapa ing kematian menika gesang nyup dhateng pepadha paduka anak Prabu ing Ngastina. Nadyan sak estunipun gugup raos sing manahipun ingkang bapa namung gandheng menika timbalan ing Sang Nata ing Ngastina ingkang bapa mboten badhe suwala. Sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan kakersakaken ing wanci ratri ingkang bapa namung cumadhong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila nggir gandheng sak mangke ingkang bapa sampun kemareng sowan kaselak nata ing raos ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun kepareng hamba barana ingkang bapa ing kematian nggir anak Prabu Duryudana. Semantan ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulaya negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi enggal ingkang bapa nami dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mila gandheng samangke ingkang bapa sampun kepareng sowan madyaning Datulaya tumuntun kula nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu badhe paring dawuh menapa kepareng ambabarane ingkang bapa ing Sukalima nggir Yayi. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan atur kula tanpa prabeda lan pangandikanipun para sepuh, mboten wonten ingkang kula cadhong wonten madyaning pasewakan kejawi namung kewajiban menapa ing kedah kula sangkul kepareng mbah barana dhateng raka ing Awangga. Kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang asrita rum kasilireng samirana mri oh
sekar kadung oh ngas kandanyo mawe raras renaning driya sembah sing ngunuhun tanpa pepindhan dene mekaten pangandikanipun para sepuh ingkang kula tampi andadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina katondo bilih sedaya ingkang kepareng lenggah badan ing Datulaya menika lair batos anggenipun nyengkuyung dhateng adhekipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana minangka dados makutaning bangsa ing Ngastina kasinggihan sabdo paduka anak Prabu kepareng mbah Baruna lajeng sambung rapetipun wonten pundi nggir dene paduka paring dawuh ing mekaten paman mloso jenar wonten timbalan bapa Duna wonten timbalan nggir nadyan tiyang sak jagat menika sampun sami mestani bilih antawisipun Duryudana lan sak kurawanipun kalian para Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging tegesipun kula kalian para Pandhawa menika tasih sedherek nanging tumrap kula monggo ingkang sami badhe mestani pangraos kula tanpa beda kados nalika kula sampun munjo atur ngersanipun para sepuh nadyan Pandhawa menika sami mestani kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru monggo ing cangklakan menawi boten kula singkiraken tartemtu dados kelilip tumrap kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Mila mongsal wangsul kula tansah ambudi sarana, tuwin ambudi daya. Kados pundi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kraping langit. Nadyan mongsal wangsul katindakaken parandene gagar wigar nanging tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana. Menawi tasih cetha pocapan kula tasih cetha penyawang kula anggen kula nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan mboten kendhat anggen kula tansah ambudi daya supados para Pandhawa menika alit kasangsaya agengipun dumugi ing pejah inggih namung raos kula ingkang kados mekaten menika tumuntun gadhahi raos gelo tumuntun gadhahi raos keduwung ingkang mestinipun para sepuh menika hanjangkung tuwin tansah handumbani menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Duryudana nanging pinten-pinten candra menika raos kula dipun gegasah dening tingkah lampahipun para sesepuh satunggaling sesepuh ingkang hanggung cecaketan kelawan kadang kula pun Bratasena ingkang tansah cecaketan kalian kadang kula pun Werkudara raos kula kuwatos manah kula mboten jenjem kula mboten tentrem menawi nyumurupi kawontenanipun Bratasena ingkang caket kalian satunggiling pinisepuh negari Ngastina monggo panjenengan sami prisa kula gadhahi pangajap Pandhawa sirna saking lumahing bumi kraping langit nanging sabab menapa semunipun jarak perkawis anggenipun tansah caket kalian kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena menawi sekinten sampun jeleh anginipun suwita wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika kula caosi kamardikan kenging kisah saking negari Ngastina tumunten manunggal kalian para Pandhawa kula sumanggahaken
Nanging menawi tasih nak saged nampi kekucah saking Duryudana. Tuwin semunipun tasih ngraosaken seger ngunjuk toya wulu wetu negari Ngastina. Lan tansih tatasih tuwuk dahar wulu wetu negari Ngastina. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gegasah dhateng manahipun Duryudana. Sampun kula ampah pinten-pinten candra laminipun ewadene kula nuwun sewu. Dinengke dinengke kaya ora krasa menika yang dadosaken gempung raos sing manah kula. Nuwun sewu nggir. Menapa sruning deduka menika dhateng ing bapa ing kematian? Menapa anggen kula paduka paring dawuh mengaten menika wonten satunggiling priyagung utawi sepuh Ngastina ingkang semunipun tansah caket kalan para Pandhawa bebasanipun lair ndedhepli wonten Ngastina nanging batin angemuli dhateng para Pandhawa wonten. Monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang gadhahi pakarti ing kados mekaten cetha nglingsemi sanget ing atasipun nuwun sewu pendhak nampi kekucah tansah dipun tampi, pendhak nampi ganjaran tansah dipun tampi. Nanging jebul batosipun mboten nyengkuyung dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Nanging tansah ngemuli dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu, sesepuh ingkang kados mekaten menika semunipun kok mboten pantes lenggah wonten ing Datulya Negari Ngastina nggir. Mboten pantes menawi sesepuh menika dados nayaka, agengipun dados pujangga utawa tiyang ingkang gadhahi derajat wonten negari Ngastina jernyatanipun lair batosipun dereng sagedipun gagapi bawa duno wonten dawuh nggih mboten badhe kula etang-etang malih anggen kula mujo atur ngersanipun para sepuh samangke badhe kula dumuk kemawon supados sedaya sami priksa babagan lampahan menika. Oh, menika langkung prayogi dados boten wonten raos tambuh-tambuh salebeting manahipun para sepuh nggih. Ingkang kula kajengaken ingkang tansah caket lan para Pandhawa mliginipun Werkudara mboten saris kejawi namung bapa nemban Durna. Ingkang rinten panteraning dalu tansah siningkepan kalanipun Werkudara tansah sinembah-sembah dening pun Bratasena. Malah kula sampun mangertos piyambak saking prajurit juru telik sandi. Pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker semunipun Bratasena mboten wangsul dhateng kasatriyan nanging nyipeng dhateng Sukalima bawa Prabu Durna. Lelampahaning mekaten menika kala wau Blaka Suta gegasah dhateng manahipun Duryudana. Kula suwun bapa Durna netepi dhateng jejeripun minangka dados nayaka Ngastina tuwin sesepuh negari Ngastina. Monggo panjenengan mriksa menawi kula menika mboten cocok kula mboten condong kalian para Pandhawa nanging sabab menapa semenipun bapa Durna jarak perkawis supados Duryudana ngawuningani dhateng tingkah lampahipun bapa Prabu Durna. Ah, lolek enos walu gembar manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana. Kula nuwun sewu nggih sampun ngantos jengati kok anak Prabu Duryudana tumunten nglepataken dhateng bapa ing Sukalima. Liripun kados niku dene paduka paring dawuh mekaten. Lho inggih, inggih. Mergi menapa? Nuwun sewu lho, kula menika dipun dadosaken jejering guru dening Kang Rama pun sinuwun Prabu Destarata kinarya memulang muruk dhateng para Kurawa lan Pandhawa. Mangka jagat menika sampun sami mresani bilih Pandhawa menika ugi siswa kula, Kurawa ugi siswanipun Begawan Durna. Kula nuwun sewu, kula jejering Brahmana utawi guru menika mboten badhe banci ndhe banci ladan dhateng siswanipun. Gengge menapa Bapa Durna tansah caket kalian Werkudara inggih pun Bratasena. Kula nuwun sewu, menika sanes niat kula, nggih. Menika sanes niat kula. Namun panci niatipun Bratasena anggenipun gandrung kayungnyun kalian ngelmunipun ing Bapa ing Sukalima. Kakang Durna, pripun Dewate? Ingkang dikersake dening anak Prabu Duryudana, sampeyan ki aja caket-caket karo murid sampeyan. Nuwun sewu, kula tak takon, apa ana jejering guru kok ora cedhak karo murid-e? Tegese wangsane ngelmu sing diparingake marang guru marang murid-e mau ora bakal ditampa dening murid-e kanthi becik yen lahir batine guru ora caket karo lahir batine siswane. Ning ketoke lehmu caket karo Werkudara kuwi kebangeten. Kebangetene nggon endi? Ing atase siswa liyane sak paripurnaning pamulangan tumuli didhawuhi supaya bali marang papane dhewe-dhewe. Ning kok Werkudara Bratasena ora tokon bali ana ing papan kasatriyane.
malah mbok rengkuh mapan ana ing Sukalima. Kuwi dudu karepku ya Dik Patih. Nenging kuwi karepe Werkudara, karepe Bratasena. Nggone tansah isih kurang nyecep ngelmu ning Begawan Durna. Yen liya-liyane nyecep ngelmu manut kelawan wektu sing wis ditemtokake dening pamulangan Sukalima. Yen Bratasena rampung pamulangan isih kurang, kepengin njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Monggo aku jejering guru. Guru kuwi ora bakal awal kalawan ngelmune. Apa sing dijaluk dening siswane mesti bakal diparingake. Mula apa ya salah yen to Bratasena nganti nginep-nginep ning Sukalima. Kuwi dudu karepku ning karepe Bratasena dhewe. Ora dikersake dening Sinuhun Prabu Ngestina. Lho, nuwun sewu, Nger. Lajeng lepat kula wonten pundi cobi kula dawuh nyuwun pirsa. Bapa Durna caket kalian pun Bratasena. Inggih, kula ngertos. Nanging caketipun ing Bapa ing Sukalima menika mboten kok wonten menapa menapanipun menika babar pisan mboten. Jer kula kepengin madeg adil menika dados guru. Mboten wonten kuwi ingkang kula mban cindhe, mboten wonten ingkang kula mban siladan. Sedaya kula sami, Kurawa kula mban cindhe, Pandhawa kula mban cindhe ugi. Mboten kula benten-bentenaken. Sedaya kula kaparingi kawruh, kula paringi ilmu, jumbo kalian menapa ing sampun kula paringaken dhateng siswa-siswa sedayanipun. Wontene Bratasena anggenipun tansah mapan wonten Sukalima menika, namung piyambakipun menika nyuwun semados paringipun ngelmu yang sampun laturaken menika saya gamblang saya cetha anggenipun nampi tumuli saged dipun caaken lan saged dipun lampahi menika niatipun Bratasena mboten wonten niat menapa kemawon. Kakang Durna pripun? Ning nuwun sewu. Lekas sampean menika mboten dados renanipun anak Prabu Duryudana. Sampean ora entuk caket-caket kalian Bratasena. Wah, lah pripun to di nek ora entuk caket karo murid iki terus guru iki terus kepiye le arep mulang? Nek ora entuk cedhak karo murid guru le arep menehi ilmu kepiye coba? Mongko ilmu kuwi kelakone kanthil aku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangkese durung ngono ora ana ilmu sing tanpa laku. Nadan ilmu apik kaya ngapa yen tanpa dilakoni kuwi cabar ora ana dayane apa-apa. Ning nadan mung ilmu sithik ngeng ngelmu cilik-cilikan ini rek leng lakoni kanti tememen tuh wajah ya nyatanya ngelmu mau migunani gede tuh merapi ngeng nyandang ngelmu mau lah apa Bratasena keleru yang tuh cedak karo guru nih coba aku tak takon malah dadi senengin guru lu yang ngatasnya muridnya gelem jaluk ngelmu luwe soko kanca-kancane gue tegese panjen murid sing kepingin pinter ngono orang murid kok mengajab bali yang papane dewe-dewe durung rampung pamulangan harus kepingin bali gue murid panjen pegang nombong ngelmu murid sing ora gelem nampa ilmu, tur murid sing ora iso dijak pinter. Ngono Kakang. Dadi pancen Werkudara kuwi ora ana apa-apa tumrap sampeyan. Lho, mboten nonton apa-apa. Gusti. Kula tak takon karo sampeyan mang jujur. Nggih, kula mesti jujur, kula pendhita ora tau ora jujur. Apa Bratasena nuwun sewu lho carane sakniki nyogok sampeyan. Supaya sampeyan maringi ilmu sing luwih saka siswa-siswa liyane. Dek mate, pripun? Kula tadi guru niki wis dibayar dening negara Ngastina. Sesasi pisan. Arepa kadang telat. Nggih. Ning kula wis dibayar dening anak Prabu Duryudana, wis diparingi ganjaran, wis diparingi kekucah. Kula ora entuk nampa apa-apa saka siswa kula. Nek kula nampa apa-apa saka siswa kula, luwe-luwe saka Werkudara, tegese ilmu kula niku ora ana gunane. Merga ilmu kula dituku. Sing jeneng ilmu nek dituku kuwi ora ana gunane napa-napa. Ngaten. Nggih. Lahir batin. Ambok sumpah. Tenan. Wela. Mang tiliki teng Sukalima enten nganti wonten amplop. Beselan saka Werkudara. Oh, kula lereh dadi Brahmana. Kula lereh dadi menita. Upama amplop niku amplop kula nyumbang. Nggih. Enten uleman. Oh, nggih, ngoten Kakang Mremban Duna dadi mboten tenan. Mboten. Saestu kula mboten dadi niat napa-napa. Kula tekanan Bratasena menika namung kula nuwun sewu jejering guru kalian siswa mboten gadhah niat menapa kemawon. Oh, Duna. Mboten damu, Ken. Prasaja kemawon. Lekasipun Duna ing kados mekaten menika mboten damel tentrem raos ing manah kula. Mboten damel jenjem raos ing manah kula. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kula badhe nyuwun pirsa. Nyuwun pirsa bab menapa? Bapa Duna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Stina. Lho, lah kok kados mekaten pandangan paduka? Mesinipun kedah mekaten pandanganipun Alindra Ngastina. Jer kula ingkang menang jenenge Bur kawontenaning kawula lan Nayaka negaring Ngastina. Mila kula aturi paring dawuh. Bapa Duna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Ngastina? Ayo Kakang diwangsuli. Isih jenak apa ora lenggah ning negara Ngastina? Kula
Nuwun sewu kula badhe nyuwun mriksa. Bodono badhe ndangu menapa? Menawi kula matur tasih jenak, Bapa Durna kedah pisah lan Werkudara. Syukur bagi cecakatanipun Bapa Durna kalian Werkudara menika dipun ginakaken anggenipun Werkudara dipun jlomprongaken wonten ing juranging kasangsaran. Agengipun dipun jlomprongaken wonten ing margining pejah. Menika menawi panjenengan tasih jenak wonten negari Ngastina. Yen Bapa Durna mboten jenak wonten negari Ngastina, tekesipun awrat Werkudara tinimbane Duryudana. Wiwit dinten sakmangke Bapa menembahan Durna mboten kenging mapan saben sampun negari Ngastina. Latri kisah saking tapel wates negari Ngastina, jer Duryudana mboten betahaken. Wong sing ora lair batin nyengkuyung adeging Duryudana minangka dadi Nalindra Ngastina. Duryudana ora mbutuhake wong tuwa-tuwa sing blendra-blendri gunemane kaya banyu tumumpang godhong senthe. Kula mboten kepingin nyumurupi wong tuwa-tuwa sing ngujar lalamisan wonten ngajenganipun Duryudana. Sing iso ngaturake bab sing becik enten ngarep kula ning neneng mburi kula ngiwiwi malah ndrewili dongane Duryudana ndang mudharo sakurawane. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk, tuwin kula mboten rujuk Bapa Menemban. Penglengeng Driya mangu mangu mangungkung. Mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku Sang Hyang Utama. Nalindra muda wuwuse hangrerepa. Nalindra muda wuwuse hangrerepa. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhaharing ingsun. Arine ingsun Werkudara. Gembal manyar-manyar duk neng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu nggih, lha kok dados mekaten pantangon paduka anak Prabu Duryudana. Mboten sakakian pangandikan. Kula mung butuh buktine. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Oh nggih, nggih. Nadyan awrat kados menapa? Tetep ing bapa badhe sumuyun nunggal dhateng pangraipun anak Prabu Ngastina. Nek wis kaya ngono, saiki Kakang Durna kudu iso gawe srana supaya Werkudara gone caket karo Kakang Pemban iso digunakake karti sampeka supaya iso njlomprongake lawan patine si Bratasena. Loh, Dik Mate, lha nuwun sewu lho, Dik, menika wau namung babakan anggen kula betah menapa mboten lenggah wonten negari Ngastina. Wis ta. Sampeyan niku manut kalih kula. Kula niku wong nomor loro teng negara Ngastina. Ning kok sampeyan sing dawuh kalih kula? Ra inggih ngaten to nggir, cocok kula mathuk, duwin kula gathuk. Bapa Durna kedah damel sarana pripun carane supaya Bratasena aja nganti langgeng urip ana ing alam padhang. Nek sampeyan ora iso nglakoni tegese sampeyan le matur karo Duryudana, nek lahir batin tesih betah wonten negari Ngastina, menika namung ujar lalamisan, mboten wonten nyatanipun. Rasa lola lole. Wis ketok tindake piye carane? Oh ya Dik Patih ya. Lah kok kaya ngene lelakon kudu tak sandang. Aku kudu ngapusi karo jejering pendhita. Ing wis tak sandang kudu ngapusi karo jejering brahmana. Ing wis rinasuk dening Begawan Durna. Oh, nggih. Sampun ngantos kuwatos, nggih. Dinten menika sampun kula janjaken kula pinanggih kalampun Bratasena.
Menawi paduka kirang pitados babagan anggen kula setya tuhu dhateng paduka anak Prabu mangke sasampunipun Werkudara sowan wonten negaring Stina. Kula trigagapi manahipun ingkang bapaing Begawan Durna. Kula menika sumuyut dhateng paduka anak Prabu menapa mboten? Mangke kula aturi nyurasa piyambak nggih. Langening kalangiwan aglar pandan muncar kanduhan rimang om lerleno tanpa kanin tan tuloso hamanggo sang dya utama nalindra mudha gawe kaget kadangipun kakang Yayi Bratasena ingkang sowan ing negara Ngastina. Kadangipun kakang wong bagus Bratasena padha kandhir harja saprapta nira Dimas Werkudara.
Durna kakangku ya. Slamet tekan aku ora nemlang sewijopo. Basaku katuru. Ya, Yayi, pun kakang tompo karya bombong penggalipun kakang. Ora liwat pangestu pun kakang tampan nono. Ndak gegem dadiake jimat. Angger Raden Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku ya. Sembahku katuru. Nggih, kula tampi dawah sami-sami nggih. Kudara Bratasena apa kandir padha kandir harjo sak praptamu nggir sesuaku wong gagah Bratasena Durna bapakku slamet tekan aku ngaturake basaku katuro. Iya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu tamanana ya Werkudara ndak gegem dadiake jimat Yayi padha harjo sak praptamu Karna kakangku slamet aku ngaturake basaku katuro. Dimas kadhaipun ngakang ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun ngakang ora liwat pangestunipun ngakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Bratasena. Duryudana kakangku wi. Sawise satata siati sowan ana negara Ngastina. Katon asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Baya wigatine. Mula inggal matur marang kadhangmu ing Ngastina, Dimas. Yen pancen darbe kegayuan sarta darbi atur moro kake ndak menangake matur kelawan pun kakang. Wah Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu dene sowanku ana ing negara Ngastina ora butuh lawan Duryudana kakangku sarta ora perlu kelawan Kurupati siadi ora darbi perlu kelawan pun kakang. Yo pancen mengguno siadi darbi wigati lawan sopo ngelingi ento dina iki ana piyayi agung sing wis janji karo aku bakal sak pejagung karo Bratasena mulai nalika semana aku njujuk marang Sukalima bapa Begawan Durna ya guruku ora lenggah ature cantrik nalika semana matur kelawan aku yen to tinimbahan sowan ana negara Ngastina Gandeng Durna bapakku wis janji lawan aku. Mula tanpa wigih ringo-ringo tumuli tak susul marang negara Ngastina. Sing wigatine dina iki Durna bapakku wis janji lawan Bratasena bakal medharake kawruh kasampurnan. Kawruh kasampurnan manjing suruping pati. Uga kawruh panunggal ing bakal diparingake marang aku. Gandeng Bratasena kuwi gandrung kalawan ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Mula wektu dina iki yen mbok keparengake aku njaluk wektu sawetara. Aku tak sak pejagung kalawan Durna bapakku. Ora ketang sedhela mbok menawa bakal winejang wujuding kawruh ingkang wis tak goleki pirang-pirang taun iki. Durna bapakku saguh maringake. Mula lilanana yen to aku bakal nyuwun inah sawetara wektu sak pejagung karo guruku Durna Kurupati kakangku pandhita kang kinarya wangsit bendra kumbang hangajaping matu sarining tawang susah angin nganti ngene yang kali ing kangkung Paksime perolo ing unggule langit Paksime perolo ing unggule langit Oh lole kentos walu gembel manyar-manyar duk ning dunggul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara Bratasena apa pancen kepara nyata yen to kepengin ketemu karo Begawan Durna Yo pancen bener ngono Durna bapakku. Gandeng aku wis adu arep karo kowe apa to kang dadi aturmu ing bakal mbok aturake marang wong atuhmu Sukalima. Jumbuh lawan ngendikamu pirang dina kepungkur. Nalika ana ing Sukalima kowe paring dawuh lawan aku. Yen to bakal paring kawruh kasampurnan Durna bapakku.
Dina iki nyaketi wayaning titi mangsa kala ing mbok janjekake. Oh aku njaluk pengendikane Durna bapakku menyang endi nggonku bakal golek kawruh kasampurnan. Mula kagi Durna bapakku paringa dawuh. Bejo Werkudara, bejo kemayangan panjen mbok menawa kawruh kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping mati ki mau panjen wis jinodo. Sira darbeni kulup. Mergo aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantra sarta rupa pepanggil ingkang kudu mbok cawisake. Rupa pepanggil ingkang kudu ndak cawisake. Ya, Jer Basuki mawa beya. Apa ingkang bakal gayuh ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Para kage paringa dawuh. Pangorbanan apa ingkang kudu ndak tindakake? Lah napa ingkang kudu ndak cawisake? Werkudara. Iye. Sabdaning dewa ingkang nutatampa nalika aku manekung semedi. Nggonipun bapak bakal marengake kawruh kasampurnan mau jebul tinemune ana rubah ingkang kudu mbok aturake marang pun bapak ing saka lima. Rubah wujude apa? Wujude ora ning ngaran kayu gong susuhing angin. Kayu gong susuhing angin ya. Kayu gong susuhing angin mapane menyang endi? Miturut ingkang wis tak ngerteni mapane ana ing gunung Candramuka. Ana ing alas Tebrasara ing kono ana gunung utawa gua ingkang winastan Gua Sigrangga. Gunung Candramuka kuwi mapane ing kayu gong susuhing angin. Iring kulon, iring wetan, apa iring kidul, apa dene iring lor. Wong golek kuwi aja nganti gun ngerti papane, yen ngerti papane jenenge jujuk. Nanging golek ana, yen perlu ubeng ana Gunung Candramuka. Wandene sasmene ingkang tak tampa papane kayu gong susu ing angin kuwi mapan ana ing lengkeing gunung ing ana gua gedhe kang aran Gua Sigrangga. Gua kuwi lebonana. Oh, Werkudara kowe iso ngaturake kayu gong susu ing angin marang Begawan Durna. Aku ora bakal lawan marang kakek ngawruh kasampurnan aruh panunggal manjing suruping mati malawan kowe. Esok mbok aturake, sore bakal tak paringake, sore mbok aturake, esok bakal tak paringake, Werkudara. Manganjur lakune ngangin gugur hanggra gugur anggrane ngarga kura kurnita Durna bapakku Bratasena piye kowe ngerti watak wantune anakmu Bratasena aku yen iya mesti bakal tak lakoni yen ora mesti bakal tak singkiri Gandeng atiku wis matur iya lan sagung upaya kayugung susuhing angin. Mula dina samengko aku njaluk pamit. Sikik ya nggih apa ora wae becik prayoga kowe mampir ning Soko Lima. Ora ketang sedelo sak pejagong kelawan papa gurumu ya aku Begawan Durna. Sa pejagong tinemu mburi yen wis rampung gaweanku upaya kayugung susuhing angin. Oh kaya ngono nggih. Yo. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit. Jaluk pamit aku budal ning alas Tebrasara ning Gunung Candramuka papane ning Gua Sigrangga. Tak golekane kang aran kayugung susuhing angin. Ndak memuji ngersaning Gusti muga-muga kesempatan panjang kemulan bisa nampa wejangan saka Begawan Durna wujuding kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping pati. Yo Duryudana kakangku aku jaluk pamit. Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi. Senggone bapakku aku nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya nggih. Karna kakangku aku njaluk pamit. Bratasena sing ati-ati yayi. Duga-duga digawa, ngati-ati aja keri. Satriya kuwi kudu aja nganti tinggal petung. Yo. Yen kira-kira siadi sagung upaya golek ana nanging yen kira-kira kabeh mau ora iso mbok upaya ora usah dadak mbok sengko. Mengko mundak ora prayoga kedadeane. Wis tak niati bakal tak goleki. Lung boyo Bali dadi batang tinimbang ora ngukup kayu gong susuhing angin. Wis, Ger, aja nganti
tidak rasa mutu mulai budak lo dino iki. Aku njaluk pamit, sing hati-hati aja kaya bocah cilik, Ger. Pandito kang kinarya wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngangacaping tawang cetho nadyan sampeyan selak ning nyatane lahir batin sampeyan tresna karo Bratasena sampeyan ngrangkul karo Werkudara. Bratasena njaluk wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Bapa Durna tanpa tida-tida cetha wela-wela ngaturaken syarat sranane. Yen nganti Bratasena kelakon golek kayugung susuwing angin. Tan wurunga Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Oh, mangke rumiyin to, Ger, mangke rumiyin. Sampun kesusah nglepataken dhateng yang bapa ing Soka Lima. Sedaya menika kedadipun glecah tuwin dipun nalar lan krumiyin sampun ngantos paduka menika ndhawahaken sru bebendu dhateng yang bapa ing Soka Lima. Kaya menapa sampeyan isih selak? Kena ngapa sampeyan isih duwa dhateng menapa ing sampun laturaken? Inggih, mestinipun kula mboten badhe duwa dhateng menapa ing paduka dhawahaken jer menika kababar dados kasunyatan. Nanging menapa ing sampun paduka dhawahaken menika mboten cocok? Mboten cocok kalian menapa ing dados lengking manahipun ing bapa ing Soka Lima. Mboten cocok kados pundi? Panjenengan kala wau dhawuh kados pundi? Nek Durna isih betah mapan wonten negara Ngastina tegesipun kula kedah saged damel karti sampeka sengsaraning Werkudara. Agengipun pejahipun Werkudara. Nyatane sampeyan maringi dalan nggone golek kayugung susuing angin. Oh, mangke rumiyin to, Ger, mangke rumiyin. Kula tak matur dipun midhangetaken langkung rumiyin. Ih, kados pundi? Menika sedaya kala wau namung karti sampeyanipun ing bapa ing Soka Lima. Kula aturi pirsa, Ger. Bile wanatik brosoro gunung condro muka gua si granggo menika mboten sadengati tak wantun mapan wonten ing telenging wana tik brosoro sabab wana menika gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu torto malih kayu gong susu ing angin menika namung pangreka dayanipun ing bapa ing Soka Lima. Tetembungan ngaten menika kala wau namung damelan kula kados Bratasena mapan wonten tik brosoro menika mboten lobane pikantuk kayu gong susu ing angin mergi mboten wonten wujudipun. Namung piyambakipun badhe soroh pecah wonten telenging gunung Candramuka, Ger. Nuwun sewu, Yayi. Kula ingkang sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna mboten dados menapa inggih matur sembah nuwun. Kula namung badhe nglairaken dhateng pangunek-unek ing raos kula. Pangunek-unek dados pundi? Yayi, kula nuwun sewu. Kula menika senopati lho. Kula menika wonten negaring Stina menika dipun dapuk dadi senopati mongko senopati menika pakaryanipun dipun ajokaken wonten ing peperangan. Menawi pejah kula ingkang pejah nomor setunggal. Inggih. Monggo anggen kula tebesaken negari Ngawangga kula kadhawan sowan wonten garing Stina menika mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ngawangga Kejawi. Namung kula nampi dawuh supados kula menika madeg senopati upami paduka menika gething dhateng para Pandhawa. Malah pemanggihipun Nyai Prabu menika menawi Pandhawa tasih sugeng utawi tasih gesang panjenengan anggenipun dados nalindra wonten negari Stina menika mboten jenak, mboten kepenak, mboten tentrem
tuwin boten jenjem. Menawi cara ingkang raka ing Awangga kula aturi paring dawuh dhateng raka ing Awangga Kakang Prabu Karna, kula nyuwun pejahipun para Pandhawa. Dinten menika kula bidal sonten mangke kula mboten saged nyangking mustakanipun para Pandhawa. Keplalah kula lereh menika dados senopati negaring Stina. Mboten wonten ginanipun. Nanging kula nuwun sewu. Yai Prabu menika nedheng Sinewaka. Yai Prabu menika nedheng lenggah wonten ing Dampar. Mongko mboten namung dipun adhep priyagung setunggal kalih sedaya kawula nayaka punggawa agelar semanten kathahipun. Kenging menapa to sababipun para punggawa nayaka menika mboten sami munjuk atur? Krana sami tumungkul, ing kisma, mboten mantun munjuk atur mergi sami ngudo raos. Menapa ta pangudo raosipun para kawula, para nayaka lan para punggawa menika mboten sami kejawi namung lho. Lah kok ratu Gusti kuwi jebul ratu Gusti ku ratu sing jireh getih wedi mati. Jebul Narendra Ngastina menika satunggiling Narendra ingkang miris satemah maras sababade nyumurupi muntrating marus. Waduh, yayi, yayi. Kula mireng klesikipun para kawula, para nayaka, para punggawa ngaten menika, nuwun sewu, kula lingsem. Kula lingsem. Kirang menapa to Yayi Prabu Dirudana menika Narendra ageng ya agung, Narendra gedhe, bondo ya bandu, bondo brana picis bandu, Narendra ingkang abebala raja. Ingkang nyengkuyung dhateng panjenengan menika ewon. Mung mateni wong lima iku dadak nganggo karti sampeka sing jlimet nganggo akal ukil sing licik. Nuwun sewu dadak nggunakake apos krama cangkeme pendhita sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sintih. Menawi karena sampun boten dipun ginakaken wonten negaring Stina, kula boten dipun dawuh menapa-menapa, terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng Awangga. Cangkemku diblendrak-blendrake. Mboten napa-napa Kakang Dur. Pancen pambegane anak Prabu Karna menika kula nuwun sewu. Nek kena adem tu mulai dadi kembel, nek kena panas menika gampang ajir. Mula penggalipun menika molak-malik mboten kanten-kantenan. Lha Dek Pati lah kok dadi kaya ngeten nggih lakon kula. Pungkure Bratasena ati kula menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Sami. Lho, sami pripun? Sapunguripun Bratasena menika ati kula ya melang-melang kaya ninggal ndok. Teng tengah-tengah wiyaga. Mesti dirubung nggih. Nggih. Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Paman Haryo. Wonten timbalane ngadhep. Bab berkawis Kakang Prabu Karna Panji kados mekaten pambeganipun sampun ngantos dipun penggali. Ning kula nyuwun kanthi sanget menapa ing dipun ngendikaken Bapa Durna menika kandhas dumugi ning batos. Oh inggih, inggih, kandhas. Dumugi ning batos. Mboten badhe kula menika matur kok. Kanthi atur Durna menika mboten babar pisan mboten badhe kelampahan. Iye. Samangge badhe kula buktekaken menika langkung prayogi nggih. Pamalaryo, wonten timbalan. Budhana kang padha sebo. Lan dawuhna marang Sanghyaring Purasata Kurawa kinen ngodol lakune Bratasena ya Werkudara nek pancen entuk gawe lan ana wujuding kayugung susuhing angin Bratasena entuk gawe aja isa mulih krocok gamaning dalan ingestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan ngantos satu sampun kados lari alit Bodhana wonten dawuh dipun tenggo sowanipun Bratasena syukur bagi wis ora sowan tegese tekaning pati. Upama isih sowan ning negara Ngastina mongso borong le gawe karti sampeka. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Kartawarma wonten timbalan ing adawu diweji. Budhana kang padha sebang sun kundur kedhatun kawula nuwun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Purna gatining pananggilan. Sarasa kundur kedhatun jelok saking dampar kenyro kinampit gambaran gading kadharaken Sanghyaning Purumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun.
Kawis dengan saking mandro tindak nyosri nororoto. Lamun katinon saking mandro kaya gumebyar busanane.